enggak niku mbok sing tenanan to Mas Dian. Antu mikir sik 3 Juli batu kok ya. Kayak mau pangga mok gojal gajul. Kesanu bojomu kayak gojal gajul. Ya aja to ya. Ora ya. Aja. Satu untuk selamanya insyaallah. Satu untuk semuanya piye to? Selamanya. Selamanya. Kok eram lu sampean ki. Aku lek ngene jen marai gembreget tok aku. Iya, mboten napa-napa. Ayo ndok, terus ndok. Heeh. Mugiantuk berkah hatiku tansah limpah banyu monggo Bapak Ibu ingkang ketemben rawuh kaaturan pinarak lenggah ngadapi dedanan kang sampun samekta nggih paring iji donga pangestu dumateng kajat nyatipun panjenenganipun Bapak Ahmad Mukit monggo pinarak lenggah sinambi midhangetaken beda langgam-langgam campur sari puri budaya Indonesia. Terus ki, Nduk. Oke. Niki badhe kula terus ne Dian. Kira sak ipet nggih ya? Ya, sak ipet ki basa ngendi lho? Hah, sak anjrit. Sak anjrit ki basa ngendi? Iya, kaya kurang sithik ngono ae. Oh, kurang sithik. Nggih. Kurang sithik ngono ning lek ngerti ku kurang titik. Ya, ayo Nduk. Nggih. Dijokke. Rada maju. Rada maju. Mriki. Tegese sing maju ki urtuku konane lho. Napa? Jogete ngene-ngene. Pripun? Jogete rada maju. Contone nek ngoten. Ngene. Ngene. Heeh. Ya siji wing konen. Ya. Niku mengke mawon. Ya. Nggih. Saniki kula namung kalem-kalem lho. Niki kula pun kalem. Ya dicocokne karo piantune, piantune lek kalem kaya ngono kok. Nggih menangan ya. kados ngenten niki kok ya panggadi. Wis kurang titik sasak ngono kok biasane meneng. Langsung satset lek kula niku nggih. Ya, ayo. Nggih. Lanjutke. Mugian